Ya mas. Siap. Nano nano. Ayo ndak. Dok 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 dok. Tutup panggungnya. Mitarengrat anglalangut ragel kuning angopati nendrane panji asmoro kang membo tati wong tani sang tiahayu sru kasmaran anenggo tekalan sapin. Iki aku ragel kuning. Iya. Was nawur sang panji si ente nangani nanggo tekanan ente sang ragil kuning ngerti datang ngerti mulane jod namung si ente tau lagi nungku. Jadi bagusku wis ilang. Ya. Dari LAE. Ya, ya. Nyengkerung. Ya toh ya. Tangane entit kuwi pincang. Pincang. Mlakune bungkuk. Lambene? Lambene mencos tur bindeng suarane. Nyengkerung. Ya. Ana rasane wong golek samplokan. Nyengkerung. Suwenggonku mlaku ngupati garwaku ya Panji Asmara bangun wis sak antara suwe. Kok sak to, Mbak? Piye? Upama aku ngene iki kira-kira Yayang Nata kae sik tresno apa ora iki? Bebep to, Bebep Nata. Bebep. Ah, ngene ya, pindeng ya. Ya pindeng. Iki kok aku ki malah kedlarong-darong ana tratah ngendi? Are takon sapa kok ora jan gong liwang-liwung kaya ngene. Kosek-kosek. Iki kok ana wujudan kaya ngene iki coba tak tatekonane mbok menawa perso mbok menawa ngerti dunungnya bojoku ya Panji Asmara bangun. Aja suwe-suwe sumpah cangkemku kejung ini iki kok. Wah tau tak ada ya kisana kisana rada nyaket kene coba aku tak takon kisana iki bahasane apa to ya kok suarane kaya ngono mineng kisana. Aku takon sapa sing dadi aranmu di sana? Aku Silet. Heh? Silet. Silet. Entet. Oh, entet. Entet kok silet. Lah wong ya pindeng ya diapura to ki sana, aku ora pati cetha. Ki sana. Aku ning kene iki ngupadi garwaku, ya bojoku sing jenenge Panji Asmara bangun. Kira-kira kowe tau ngerti ora? Panji Asmara bangun piyayine bagus lencer dhuwur lho kok malah kok pilereng ngono to kithik malah medeni nyot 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 ini iki sing ana mung nyot tandunan kok nyah ayu ora ana wong liwat kaya sing mbok karep niku iki nyah ayu dadi kowe ora tau ngerti oh nak ngerti kene lho ki sana ana mencayote ngono Mbah Nata. Kisana, ayo. Kosek iki kok rada nyelimur karo penggalihku sing maune jane aku iki susah kok weruh tanduran ijo royo-royo kaya ngene. Nyatirenyo. Aku kok pengen takon. Nyatirenyo tandurane nyos nyos nyos. Jos jos. Nyatirenyo nyos. Tok mat kok tok but mat kok nyos mat kok nyos mat kok nyip. Apa kuwi? Top mar kok top gut mar so gut yes mar kok yes sip mar kok sip. Oh. Piye balenana balenana? Nyos mat kok tok kok nyos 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 mat kok nyos. Gusti Allah, kisana. Apa? Aku tak takon ya. Nak ngono apa? Coba sisih kono kae. Tanduran dek kaya ngono kae. Lah gedang. Ya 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 ya. Gedang dek kuning-kuning kaya ngono. Kae tapiye Nata. Gedang kok tape. Nak me. Kisana. Coba tak takon sisih kene ya kisana ya. Ya, pek gilani tenan to reng. Biasanya ngene iki aku nganggo nguyuh barang iki. Ante. Akang opo nyah ayu? Piye? Ala opo nyah ayu?
kok cah ayu. Cah ayu. Cah ayu. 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 Nah. Ayu. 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 Asu ayu. Ayu. Tak takon yen de. Tak ngonyok mo. Sing nandur gedang kuning-kuning. Sing nandur gedang kuning-kuning. Gudi-gudi. Wetni-wetni. Ene sing korepen si dek. Oh, sing korepen kuwi gone Hartono kuwi. Atau tanggoku. Tandurane Pak Hartono. Tanggoku kono. Oh. Iya, iya. Kae sapa endit? Ning nandur nyangeng nyanyu gemang ya dek gemang aku mung takon wae kok ambok lem mah aku suwe panci asmara bangun engko ninyoli mikning apa apa mi sing bindeng ki aku nyetrom lho ntet mikning mikning mi mikning apa to ntet sun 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 oh alah lah kok ayang noto cemburu engko tak tukake obat tidur sik. Oh gemang kok entit, aku mung takon wae. Sisih kene entit. Lah ngono. Arep kene coba. Entit. Eh. Enggak ngomong aku banyak nak ngomong lak ya. Ning ngomong nek nyok kok gak nyok kok gak apa. Ning ngomong kok yo yo ta yo. Nak nduk nak mu ning ngono kuwi. Neng lek mau banyak, gak mau banyak yang lain. Nyonya. Kau ngerti pora? Oke. Aku sih ngomong kau mumet kok. Sing nandur melon. Sing nandur melon. Loro gede. No ngeni. Mulus. Muknyuh. Mulus. Muknyuh. Mulus. Muknyuh. Lus. Pisan pindu wes ping telu montrot kabeh idune. Muknyuh. Kae sapa entit ning tato aku yo dino pe enak ame yo dino ning tato aku yo dino pe enak ame yo dino angel nyokli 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 ijoli angel nyokli angger dijoli nyokli joli nah dijoli nyokli kok malah tawa aku ya nyokli gemang entit gemang wis tak wangsuli bola-bali aku wis duwe panci asmara bangun ora bakal aku ki kok ngianati tresnane panci asmara bangun wis ora ana eh aja sembrono dek apa kosek iki kok dalem. Wah, jenana dalem kok endah kok yang ini kita dalamnya sopan. Dalamnya anu Pak Rismanto. Pak Rismanto. Pak Rismanto. Pak Rismanto. Pak Hendi Rismanto alias Pak Idi. Oh Pak Paidi. Ted, lah neng Pak Paidi ki kepiye toh? Apa? Lah kok tanduran wohan warnane putih? Kae kalo? Kae lampu taman nyok. Lah, kau tak yuk tanduran? Tanduran putih. Tanggo kae tanduran. Kae wawohan kok ijo ana wedake putih bunder kae jenenge yen cara nggonku bligo lho Ntet. Apa? Mriki nggih enten bligo. Oh. Lah Pak Reswanto, Pak Paidi iki kepiye to nandur tek ning nggon ngajengan kaya ngono, lek kudune ning tebon kono. Ayo Ntet nak ngoni no. Tak takonane. Tak ngoni. Nyanyo sing nandur bligo cilik ning ngajengan ini nek nangon ana nyalon sing nandur bligo cilik ini ning nandur sing nandur bligo cilik apa bligo cilik mlingu cilik ning ngajengan mlingu cilik ning ngajengan lho ning piye ta meniki apa bligo cilik ning ajengan
omae melingo bligo melingo cilek melingo nyili neng ajengan neng ajengan ora melingo nyili omah nono ning nyili ngak nyengan mah nono neng nanur aku takon kae lho wah wah bligo neng neng ajengan daleme Pak Reswanto sing nandur bligo cilek melingo nyili nengajengan minungo bligo cilik nengajengan nah bligo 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 cilik ini bligo cilik nengajeng bligo cilik nengajengan ayo lo mbah nono bligo cilik ngajengan mbah nono wes lagi kok sembrono nonton deh diwasuli deh kae sapa ente Eng ayona Kemang yontet kemang wis tak mangsuli ping pira wae pokoke aku nek ora panji asmor bangun ki aku moh aku gemang moh panji asmor mangono nek nek ngene ana ya entit aku kangen banget sing mak kliwer mau tok to sing liwat mak kliwer ngono iya kamu mas hanono tet aku tek ra percaya to omong kabeh tanduran kok wasulane sing nandur kowe nyati resnyo kabeh sing nandur aku angger apa-apa kok kowe nyati resnyo ki kabeh aku entit kok mangsa aku ra percaya aku nyati resnyo nyati rencana pokoknya ngameh aku masa aku tenanan ngameh aku apa-apa kowe pokoknya nyati rencana apa aku ntih apa aduh betul nyokmo ya hanyu saya ngatangi waduse Pak Hartono kai sapa entik Pak Hartono mau cerita jalan ini rong sempat ngono lho yang nandunan nenyak ini nyongi kabeh aku sing nandur kowe nenyak bak berduhnya pak arat nona mateng sok mau meneh nek ono karo sing duwe piye arep ngerti sok mau sing ngetengi berduhnya pak arat nona sopo yonten sing ngetengi sing duwe yonten Pak Hartono ngonmu kok. Nggih. Pak Hartono. Punten dalem. Pak Hartono ngon. Ayo. Pak Hartono ngon. Ayo. Pak Hartono ngon. Gareng, gareng. Ayo, aja kaya ngono. Awak dhewe ning kene iki tamu, awak dhewe ning kene kok malah ngecah-ngecah. Pak Hartono. Ayo jalo ngapura. Ayo aja sembrono. Kowe iki nek omongan nek cacul mas aku, Dik. Oh, alah. Ayo diterokke. Ndak nganggo lakon medhus meteng bareng iki. Lah aku yo serku ki wangsulane kowe kok malah nyalo ngapura ya. Kok lemas. Ayo. Pak Hartono ndi kok iki wong iki? Pak Hartono. Wicara dijaga. Diterokke. Aku ora tau iso nyaluk ngapura diajari ya. Ya ngene. Diajari Mbak Tika. Aku nyekel astone. Iya no. Ayo dodok. Dodok. Pak Hartono. Pak Hartono. Pak. Pak. Sepinten gedhe ning ngen kula? Sepinten gedhe? Eh. Anu, sepinten kuwi apane? Anu, dosa keluputan ki lebih to rek. Sepinten gedhe ning ngen kula? Anggen kula damel dosa nanteng panjenengan. Nyuwun pangapura. Bu, katoke anyar to, Pak. Ambune aromaterapi. Apa? Remason. Wajan jembar penggalihe, Mas. Duwe nuwun sewu aku momong duwe Pak Dukuh sing nuwun sewu dipiye-piye isine mung mesem guyu kaya ngene. Tanpa ragu-ragu tak pilih seterusnya nek aku ngono. Nek aku duwe dukuh kaya ngene iki. Wah, don turune tak pilih ngene.
ngene iki kok. Eten man ya. Budaya kok. Pancen ben ora ngene. Atase takloke ngetengi wedhus ora nesu kok lak elok to. Ya sakit. Panjang umur. Amin ngomong putra wayah ya mak ya. Alhamdulillah. Ahar sono salah ora ngekeki dhewe. Sampe ngerti orang ngopo kok nek mau sak ucapannya awet dewe sak gojek-gojek kena dewe ki Pak Duko ki ngelenggono sebabnya apa? Soalnya bapak ki aku kurung-kurung ki ya mantan pemain ketoprak mula toku wih aku ki nengkini ki ngajak guyon ki ya pilih-pilih pilih-pilih aku is kurung kabar nek Pak Duko ki ndek ben role ketoprak jadi gagak rimang dan gak rimang ki jaran ki? Oh jaran ya? Jaran iya panci asmoro bangun ndek ben jadi jaran kok jaran bareng metu ngono, cah cilik-cilik jarane lanang apa wedok? Kok isa? Oh, lanang. Lah ngopo? Lah kae kontol kandil ngono kuwi. Tet, apa? Iki kok rasa kangenku ning bojoku Panji Asmara bangun kok iki hanya ana meneh. Kira-kira ning ndi ya, Tet? Aku kudu goleki ning endi lo Kang Mas Panji? Si antet ati ini rumangsa piye sih? Sun ya nak cahyu, wis apa putune Hartono mesti iki.